Mesti isone wong enek liya iso pakai iso. Apa lomba iki? Agama. Oh. Gestur ta. Gonmu dadi presiden dipaksa mundur parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ora ono nyatane dadi lawan politik ora debu dadi korban ambisi reformis su ayo Maria
sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Salumamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban, dicegal rono rene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Salwamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar